Loro Adeka. Kembali bareng Adeka, spesial dari coachnya ya. Yang dari Tuban soalnya selamat siang ya. Spesial buat Masku yang di sana yang minta lagu buat Jalur Masku. Yang ini. Oke, siapa jenenge Mas? Mas lanang. Apa wis dibujuk Mas, bojomu kok loro? Sirahmu materapi soturu. Kenapa? Andom tresno uga andom wektu. Mikir butuhe, mikir belanjane. Ning saiki bingung atine. Hari pulang ke sana ya sehari kanggo sapa sing setino kanggo sing setino kanggo wong liya. Bojo lorone sampun. Heeh. Dene wis dibojo durung Mas? Mas wis dibojo apa durung? Lho, ancen ngono tenan.